AS Audio Sound System dan juga Delta Record Production. Satu buat tembang atensi kembali. Adeng tenan duwe omah sing ra berisi. Kebak katresnan, kebak kasilan sayang. Dong. Ngobrol ra ono antene tengah wengi, tetes abon sing ngancani aku sampeyan koyo lagi kasmaran tenang.
PBB Community. Ya ngobrol ra ono antene tengah wengi dene sampun sing ngancani aku sampeyan koyo lagi kasmaran tenan.